Ayo tresnaku ya ra bakal goyah senadyan kahanane bubrah niken bakal setia ora mungkin mandua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina bersama Indonesia. nah Iken. ada Mas Jokor halo Bu Ibu sehat selalu panjang umurnya tidak usah nangis Bu saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane paitan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong